Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, lan para adik-adik ingkang kula hormati, minangka awalipun atur kula ing mriki, kula muji syukur alhamdulillah dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan nikmat sehingga kula lan panjenengan sedaya saged rawuh ing adicara punika golek ilmu agama kangge sangumbenjang ngadhep Sang Maha Kuwasa. Sholawat salam senantiasa kita haturkan datang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang kita tenggah syafaatipun benjang ing dinten akhir kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dawuh, "Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat." Ingkang artosipun bilih pados ilmu menika dipun wajibaken tumrap saben-saben tiyang Islam jaler lan estri. Saha kanthi hadis menika kita sampun jelas bilih pados ilmu menika proses ingkang serbah terus tanpa wonten batas. Para rawuh ingkang kula hormati, tiyang niku menawi boten gadhah ilmu, ngamalipun boten diterima dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila sakmenika monggo para rawuh sedaya, terutami para adik-adik lan generasi muda-mudi remaja Islam, kita tingkataken anggen kita belajar supados benjang angsal ilmu sing kathah lan manfaat kangge donya dumugi kangge akhirat. Hal menika cocok kalih dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an surat Al-Mujadalah ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Artosipun Allah badhe ngangkat derajatipun tiang-tiang ingkang beriman lan tiang-tiang ingkang gadahi ilmu dhateng pinten-pinten derajat. Saha dumateng para bapak, para ibu sampun ngantos ketinggal, aja sampe nggadah putra lan putri sing lolak-lolak, mboten purun sekolah, mboten purun ngaji, lan mboten purun dhateng masjid, dhateng musala, dhateng langgar lan sanes-sanesipun. Keranten lari niku menawi mboten kenal pendidikan napa malih pendidikan ilmu agama. Niku nggih nyusahaken tiyang sepuhnipun. Monggo putra-putrinipun dipun didik ingkang saestu supados lare-lare ingkang berguna kangge agama, bangsa lan negara. Ingkang cocok dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Artosipun sak bagus-baguse menungso yaiku sing manfaat marang menungso liyane. Para rawuh ingkang kula hormati, cekap samenten atur kula, kira langkungipun kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.